iki sapa? Batur Endra Sumitra. Nek iso manah ya aja manah. Wong iki ora aku yang manah kena sapa nyok. Sing tak tibani Raden Sumitra. Wah, mujir. Setan. Panamu ora kena Endra Sumitra. Neng kena Endra Api manyu. Salah ibu cah wingi sore digendong dijak perang. Oh, aku ya ada cium. Mangkel aku. Darapi manyu sedo. Darapi manyu sedo kena panah mucok. Jan-jan cok, jan-jan. Setan kowe. Ora duweni. Ora duweni atrajen. Ayo. Iki gamelane kok demen kowe iki piye? Piye? Ora dipercaya kanca-kanca kowe. Oi, doyak rada doyak yo. Nyemplung segoro. Coba si Arang Sono tutup nyemplung. Waduh. Petro, Petro. Mau. Angkel. Aku raiso renang kok. Gareng. Biasanya orang adus neng kali to. Nganggo ban nih. Oh. Raiso langangi. Oh, ay, malah wong sing temaman ngono kae. Kok minggir nih gong, lagi penuh aku. Seneng aneh wiki aneh-aneh kok. Ujur makplung ora, Petro. Gareng bagong orang rampung yang perkara. Sedane ndara mabi mayu ditoto ipati nih sama edw. Wess! Ya cetek cetek dasmu kowe. Kowe mun njaluk pundi aku kowe. Aku sing kelem. Ora ngene ya. Aku ngombe tenan ki. Santai Gong, santai. Ora usah mbegan tenan tro wis. Gong ora dikelem. Ora diklekarke Gong. Ah niki jenenge Ade. Aku rasa ambekan tho ya golek Semar yo. Bagus ya gini. Sawetawis kula tuwi dateng jedharaten. Nanging jebul pinanggipun. Kepanggih rubeda Kanjeng Ibu. Obat, obat. Ana rubeda apa? Kula dipun mestani mejahi dateng lari. Tumunten kula perang kalian kadangipun lari menika. Kula nglepasaken jemparing boten kenging dadanipun. Kadangipun lari menika nanging kenging lari menika satemah pejah.
sedaya ingkang momong lari menika sami ngoyak dhateng kula obat-obat. Omong kira-kira sing padha ngoyak kowe wani mancing dalenging samudra. Nyatanipun sami wantun obat-obat. Anak kunggir kono semingkira, mengko bapakmu sing bakal ngayomi marang kowe. Jero segara kok ana gua apik banget kene, Pak. Lho. Terus? Kerene. Oh. Lho. Kok Pak Bos. Nah, ae. Bagong kae ngopo wis ora ana banyune kok nglelenge ra jam. Petro ya ana wong lucu senengane enggak. Welo. Bela. Anter meneh. Kyai kok kaya ngono lho. Jian wis. Kare ngententeke temenanan lho. Bela. Edan. Ya Tru. Wong bagus ki jan luar biasa tenan. Wah, dan wis Semar. Nggih. Nolo garing Petruk lan kowe Bagong. Matobat-obat. Pengen pirsa dateng lak tiang-tiang menika kuwi ponakawanku. Piye-piye? Lah ponakawane kok bujung-bujung datenge putra? Eh, mangkene. Kok nyebut keng putra muni kok? Aku Antono Warih. Antono Dewa kuwi anakku. Lah bapakne, bapakne ya iki. Ngandel ora. Eh, jan. Nang ana trit nang kene trit. Telotak, telotak. Mbok ya semen kowe iki ya ngopo ngono lho. Apa senengane ora? Ono apa Semar? Sampeyan nek kula kandhani mesti mengke muntap. Nek ngantos muntap, sing mangdukani putra sampeyan. Anakku sapa? Andara Dewa. Sebabe kula caosi prisa nggih, Den. Kang putra Ndara Abimanyu niku kula temokke teng alas. Mboten. Kula temokke teng alas. Lah banjur. Ndara Abimanyu kula temokke teng alas sing nemokake kali Ndara Sumitra. Lah terus pinanggih kalian kang putra Ndara Andana Dewa. Nganti selin surup, Lin surup. Dadi perang, kok Kang Putra nglepaske panah. Ora kena Ndara Sumitra, ning kena Ndara Abimanyu. Lho. Lah anakku piye? Ndara Abimanyu sedo, Ndara. Ada bab iki ora kena disangga entek. Mesthi ana lakon ingkang tumiba lawanat majaku Abimanyu manjinga kalpika. Mengko mangsa kala ingkang wis tak temtokake sira lan anak-anakmu bakal tak tepungake marang para Pandhawa Andana Wari. Tenan ora. Anake sing ditresnani tak laporke tekaning pati. Andana Wari, kowe manjinga. Kalpika karo anakmu mengko mangsa kala tak tepungke karo kulawargaku. Engko aku sing nek ditepungke aku ora setuju. Ya. Maksude piye? Maksude ngene lho, Dro. Nek Ndara Janaka iki nepungke Andana Wari karo Andana Dewa iki garwa lan anake, aku ora setuju. Aku pokoknya ini setuju, Ndara Janaka ini mengintok Ndara Abimanyu. Anu sembun. Anak-anak Ndara Abimanyu, wis titik kowe. Ndara Sri Kandi. Aku jane ora padha-padha. Larasati. Ora cocok. Manuhara. Kowe meneh. Oh, berarti kowe jane ora seneng karo garwa-garwa Madukara to? Ora.
Asli. Eh ayo do mangkat. Mangkat nanti. Mangkat metu saka kene iki ning negara Ndarawati ora kok iki dirampungi kok, Gong. Ayo, men. Kowe iki ya ngapa mbok gogok ning kono kuwi? Eh ngenteni kowe kowe. Apa kene arep siap mangkat utawa dadak dinteni ngapa? Kanjeng langit kelap-lapaton lirgin sanging risang mawe gandrung toro yeah. Pun ngakang ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan dene si Adi wis rawuh ana ing negara Ndarawati yo merga saka mangiraku Sembadra ingkang kaboyong dening Kakang Prabu Baladewa iki mau Gatotkaca wis matur purwa madya wusanane samendhang ora ning ngarembit yo ya mong si Adi ingkang tak aturi supaya sumanana ing negara Ndarawati jejaga mbok menawa ana payo payo katemping samirana Kresna kakangku oh kula ingkang sowan po sini Abimanyu kudu bali marang panguwasane Gusti Sumitra. Wonten dam. Kakangmu iki mongen yen lagi ngelak mongko ibune lagi ora ana. Coba to, jajal lomben ana banyu sendang kae supaya ora katon salet si Abimanyu. Ngestaken dawuh. Wow. Prabu sepinten kalepatan kula diagung pangaksami Kakang Prabu kula sampun lirwa kacarios Kakang Semar sumusul dateng kula matur bilih Abimanyu pejah iya Kakang Prabu tok tangisana wis ora ana gunane wong Abimanyu wis tekaning pati ngibarate lohmu nganti dadi getih ora bakal iso urip meneh. Menapa mboten saged dipun ungkuli Sekar Wijaya Kesuma. Tak ungkuli bola-bali ora urip iki kunarpane dirukti dening Sumitra Janaka. Kowe ngopo kowe iki? Wong sedhek dituthuk. Dara Kresna paring dawuh nek wis diungkuli kembang kula bali ora urip. Nangis ku. Pilek. Kira nek nangis bul pilek. Pokoh Prabu. Wis ora usah perlu tok tangisi. Tok tangisono tanpa guna.
Ya mong saiki kok wajibane wong lanang aku tak takon karo kowe coba wangsulono. Yen bojone diarah karo wong mongko mangkel-mangkle wong lanang kuwi dirusui bondo donyane. Yen dirusui bondo donyane ora nesu, dirusui bojone. Yen dirusui bojone ora nesu, dirusui anake utawa anake dipiloro. Kuwi mesti tekaning pati utawa mesti bakal nesu. Nggih. Lah kowe iki coba anakmu dipateni, mongko bojomu digawa karo Kaka Prabu Mandura, jarine Gatotkaca ngener ning negara Ngastina. Kowe ora mobah, ora mosik janjane kowe tak takon karo kowe. Kowe iki tresna ora karo Sembadra? Petruk iki ya ngapa nyuwuk barang iki ya ngapa lho. Tanpa omong, tanpa nganggo piye-piye Gatotkaca. Wonten dawuh. Pamanmu Kawatawatana sedika. Astina Maha Prabu Duryudana lan ngandika aduh harining sunuwerku Dara Mbadra ana dawuhmu apa sinuwun aku ngaturake panuwun ing tanpa pepindhan dene panjalukku lawan Kaka Prabu Baladewa dipinangkani ora kitang sedhela tak suwun lerma ning negara Ngastina supaya mimbui marang kekuataning wong Ngastina sarta ngempel kanugrahan ingkang wis digawa dening atmajamu. Iya Kakang Prabu aku mengkari manut. Weh Sembadra mapanono ning taman kono. Ora ketang sedhela, lenggah ning kene kok tak boyo ning Mandura. Kakang Baladewa aku manut Kakang. Janaka dasar keporo nyata. Lho, Yayi. Si Adi ora basa arepun Kakang ora nganggo tata krama. Janaka, aja kaya bocah cilik. Lah kok dadi nungkak krama karo Yayi Prabu Duryudana. Si Adi kuwi kalah tuwa. Si Adi kudune nganggo tata krama. Wis ora perlu nganggo tata krama. Aku nganggo tata krama yen to gedhane menungsa, menungsa Ngastina. Apa tumon ing atase Nalindrogung Binathara, Ratu Ngastina, Ratu Mandura. Mentolo misah kekatresnani adini dewi. Rawe-rawe rantas malang-malang bakal tak utung sopo rameneh ke bujuku. Ayo sopo sing kepengin tanding karo Janaka. Eh, adalah. Ngeten iki. Iya. Wadake apa? Ming disumbari rondaraku. Ayo, sapa sing rumangsa lanang tanding karo Janaka? Klepat, klepat, klepat. Prabu Baladewa sing duwe masalah iki kok melayu sipat kuping. Petro. Nun. Sembadra menyang endi bendaramu? Kula ceke. Teng taman negara Ngastina. Ning taman. Nggih. Pripun? Bendaramu aturana tindak mrene. Ah semen mriku pripun? Aja. Kok aja mengko ndak tempuk.
Oh iya, Den. Sadar aku lagi ya. Ndara, opo Petro? Mboten sampe mlebet taman. Lah piye? Disusul garwane. Aku wis ra nduwe bojo. Lah Ndara Janaka? Anake cilik malah ditinggal lunga. Tanggung jawabe wong lanang kepiye? Angge. Lah iya. Piwas duwe bojo bagus ning gerus ning ati. Nggih, dipikir ya ngonten niku. Wong duwe bojo elek ning tresna karo wong wadon ki malah nglelemu awak. Nggih. Kula niku karo bojoku ora tau kok kula niku sia-sia. Tresna banget. Upama lho niki. Upama lho niki mung crita to mbahane wong ra omong gitu. Iya. Mun sampeyan niku kali kula niku wah. Ndara Abimanyu niku sampeyan niku ora tak ora perlu gendong, ora perlu meneng-neng, ora perlu ngateni popok. Kula sing ngateni popok sing sing kula. Kabeh pekerjaan rumah kula sing rampungke. Lah ya ngono kuwi bojo sing tak karepake. Angge. Mane bagus ning gerus. Iya. Ning Ndara Janaka niku tresno sampeyan karo sampeyan niku tresno banget Ndara Janaka asli. Nika bojo sing sing tresno karo wong wadon. Kuwi mau omongan apa bete? Boten ngomong napa-napa. Padake aku ra krungu. Goteng rika engko kelire kosong. Ora apa-apa. Sembodro. Apa? Ayo bali. Nek durung kersa kundur ya ora sah bali sik. Ora, aku wis kelir ayo bali Sembodro. Sembodro pun iso teng negara Ngastina. Kula mireng kabar nek Wara Sembodro Kakang Mbok Bratajaya pun teng Ngastina. Kula wis nyandang cara manten kok ora Bu. Kula wis nyandang cara manten, kula dicapke karo Mbok Bratra. Dicapke karo Mbok Bratra ora Bu. Bratra. Kula usik. Nggih pun mboten kuat niki. kula pengen rabi. Yo. Ning sawangen. Sembodro jane wis prapen negara Ngastina. Abimanyu wis tekan ning pati. Lah kok jebul Janaka nyusul nang negara Ngastina? Lah gagal maning son. Gagal maning son. Oh ora bukdasaken ngrebataken Wara Sembodro kula pengen caup karo swara. Hei, Janaka! Janaka adiku mbok gawe nanti Janaka. Pisan jebul wonten wewadi ingkang siningit wonten penggalih paduka. Nalika semanten pangandika paduka arepa dhateng raying Dwarawati supados kula
maringaken napa nyaosaken dhateng pun Sembodra kok jebul. Mboten tumuju wonten negari ing Mandura nanging menggok dalan wonten Ngastina. Ancasipun ngatos pundi? Yo, pancen tak jarak. Mergo aku tineng esan ing Sibule Slawa. Nggone gandrung-gandrung kapiranku lawan para Sembodra. Mula niatku iki aja tak anggap ala, ning niatku iki pitungan kanggo niat sing apik. Becikipun wonten pundi kula badhe nyuwun pirsa? Sembodra iki tadi bojone Janaka iki gros atine. Janaka iki seminggu ning omah, 4 taun minggat. Janaka iki ora tau sapa ning Kasatyan Madukara. Mula ora aneh nek Sembodra tansah purik ana negara Indrawati. Mula tinimbangane para Sembodra iki lara ati, timane para Sembodra iki tansah kagol kagelan atine. Rabi karo wong bagus, luwung tarabe karo Burisrawa ning tentrem atine. Mukti rasane Kresna. Nuwun sewu. Ingin saged mangertosi mukti lan maremipun manahipun Sembodra menika sinten? Wong sing jeneng wong rabi ora nganggo tresna kuwi bakale ora apik. Bakale ora becik. Ngoten. Kula mboten narimaken menawi jenengan niku Kanjeng Kakawu Prabu meksa dhateng lampar menika. Menawi lampar menika panjenengan meksa supados dhawuhaken Sembodra Burisrawa menika mangke kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Ya men, weh. Gas-gasi. Dadi masalah. Wong liwat bungok-bungok ora. Deg-degan. Itu Petruk ngomong to, Bang. Lah panjenengan ana wong liwat kok ya bengok banter banget. Wong biasane ora liwat kene kok dadi liwat kene. Pokoke tak jaluk. Sembodra tak jaluk. Menawi mboten maringaken. Rawira-wira tas malam-malam tak putung. Ora ana tabeting kadang taruna karo kadang reda. Kresna tanggep mungsuhe Baladewa. Werkudara. Werkudara. Menang-menang aja deh. Pokoknya di bojo harus dijalok sampai doang karena pilih. Terus Den. Mutar. Mutar. Lagi orang. Tidak dadamu. Tidak dadamu. Oh, kapokmu kapan gue. Anggapnya sampai naik dewe orang. Sopo-sopo hardika lagi, sopo-sopo hardika lagi. Apa rumah sama Doro Warku Doro Warku Doro sampean. Pakar timu sing ngayongan ini. Doro Abimanyu sing bocah pikus dore. Kesempi oing aradan. Paham? Sing kenceng Den. Ayo, mudar. Mudar kowe. Anggepe apa? Kulke den mesakake. Niki keng roko. Kadang werja. Menclame-cele. Eh. Ana adine. Sopo? Iye. Mundur. Eh. Doro. Opo? Di luari. Ora rasa megan aku. Rasa megan. Oksigen opo piye? Hus. Eh, ra kena. Asu opo itu. Werku Doro diculke. Werkudara. Wah molong gantang pun kakang tanpa dinawi waktu ditendangi sak penake dhewe. Upama dudu Baladewa tekan ing pati ki mau. Hen. Rasake. Kapok ora? Ya, ya saku kapok. Kawu Prabu dos pundi? Menapa mastase badhe misaken Sembodra lan Janaka? Ora. Abimanyu anggenipun panjenengan bocal wonten teleng ing wana nalika semanten ngantos dumugining pejah. Lho. Abimanyu mati nanging sak mangke sampun gesang malih.
Amargi kula ngkuli Sekar Wijaya Kusuma. Aduh, Yayi. Waduh, yen ngono luputku gedhe tumraping kula warga Madukara. Sembada Janaka Abimanyu aku njaluk ngapura, aku njaluk ngapura. Waduh, mati aku. Wedan, lho. Kenging menapa? Lawange ditutup karo Petro. Tak dodok bola-balik ora dibukake. Petro iku gerbang negara kaya dinep iki lho. Petro. Petro. Nun. Iki dibuka regole iki tak keplak sinamu kowe. Ya jam mlebu sinten? Aku. Wah nggih monggo. Go. Edan diganjel watu semono gedene. Kok ora bumandur arep mlebu dibukake. Mengke mateni wong mleh. Ora. Wis tak dibukake. Nggih. Monggo sinuwun. Ora caturan. Wis bacut nesuwe. Janaka Sembadra njaluk ngapura. Ngestoke dawuh Burisrawa ora gelem bali sak Kurawa gawe sungsang bawana bali. Waragodara Sembadra tak peke. Sembadra tak peke Cah Bagus. Semadangi jagat tuk mungu-mungu paning sak pucaking wukir marebak bangsu mirat keneng soroting surya megolan gunung-gunung. Alhamdulillah pun paripurna purwa madyawusana mboten wonten alangan sedaya lancar rancak ngantos paripurna nggih Den. Yo. Lampaning ringgit purwa menika sayekti menarya Karca Benggala ingkang sae monggo sageta kinarya sangu anggripun napaki jantraning gesang ingkang awon dipun bucal ingkang tebih. Yo Semar. Sura sudrajaning ingkang ret suah brastha kaping olah Darmastuti rahayung samya makarya rahayung samya pinanggih. Ha kula sak rencang gedonga muga-muga laring ing dipun supitaken sageta dados laring kang saleh lan tansah saged mikul dhuwur mendhem jero dhateng tiyang sepuh Ndara.